kabeh teng mriko kala Bendara sowan teng negara Pringgondani didangu Braja Mudenta kok ora bareng kala Bendara niku buta sing lugu bloko apa anane Braja Denta mboten purun sowan teng negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamuktening Gatotkaca terus Pandhawa ndangu lho kok ngono kalau Bendana nggih merga teng mriki wonten Begawan Durna monggo teng mriku anak-anak Pandhawa komplit Gatotkaca wonten Cetha dadi ratu nggih Antarja Antasena ana Sinuwundarawati wonten Sencaki nggih ngerti nek sampeyan teng mriki ngojo-ojohi nak Mas Brajadenta terus do brubut-brubut melayu nyaut gelugu ajeng damel pendopo napa? Mboten. Goleki sampeyan, ngepruki sampeyan. Masa? Lho, ketoke ngonten niku mengke. Aduh. Kok mbayani nggih, Pak? Lah sampeyan ya ketok banget. Nek cara kula pripun saniki? Oh. Nak Mas Brajadenta wonten dawuh. Menika mangke kula badhe dipun tutuki. Lho. Kalian sinten miturut kayosipun Adipati Haryo Sengguni menika mangke Antarja Antasena Sencaki do nyaut glugu mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sanjane para wadyabala supados nungka lampahipun Braja Musti gersanipun nek Braja Musti pancen ora gelem ndombani ngarepaning Kang Raka panjenenganipun nak Mas Brajadenta Braja Musti kudu dibondo tangane dikrincung sikile boke pakunjaran aja nganti sewal kalau Bendara diringkos bondo tangane krincung sila bagai pakunjaran nek piyai loro menika do ucul bali teng negara Pringgondani ingin nyemelangi sebutan panjenengan nanging kula kaliyan Adipati Haryo Sengguni menawi ngantos kala Bendara menika mangke lapor nek teng Klagati Nulu menika wonten kula lan Adipati Haryo Sengguni menika nganggo ibarate kaya dene iwak kecemplung wajan mboten ajeng iso urip ning mesti mateng kaya dene sulung mlebu geni jeruk ditampani sindek dilanjutkan pagelaran wayang kulit semalam suntuk oleh Ki Dalang Sena Nugroho. Selamat menyaksikan. Pati Brajadenta iya Brajalamatan ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tambanana kapundhing jimat paripe dayanana ing kasantosan semanten ugi kula ingkang rayi pun Braja Wikalpa ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Kakang Adipati iya kadangipun Kakang Yai Braja Wikalpa wis ndak tampa ora liwat pangestuning pun Kakang Tambanana kula pundhingga jimat paripe dayanana ing kasantosan lan prayogakna nggone ngadeg ngarsanipun Kakang tatanen mring sanggya para nayaka lan punggawa ingkang padha gantung seba pun Kakang diambabarake wigati ning pasewakan malah kepala dina samengko kadipaten ing Glagati Nulu persasat kaya dene kejungkrukan sari klepaning samudra madu rawuh bapa Mremban Durna kelawan paman Patih Sengguni ana ing Kadipaten Glagati Nulu kene Yayi kawula non Kakang Adipati mugi keparengan dangu dhateng rawuhipun priyagung kekalih sedaya para wadyabala lan para nayaka boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan saha tansah estu padha dawuh paduka Kakang Adipati Brajadenta Braja Wikalpa iya kasinggihan mekaten prayogakna nggonmu ngadeg sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang rayi pun Braja Wikalpa nun mangke Bapa Mremban sarawuh paduka Bapa Mremban Durna ingkang putra pun Brajadenta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhang padha paduka Bapa Mremban Durna Bapa Mrembaning Sukalima Bapa Mremban Durna astaka swala sila bertobat swal gimbal sumarante hawala lha muni nggih sampun kula tampi karya Bapa Kraos sing manahipun ingkang Bapa ing Sukalima
Anggen paduka sampun ngaturaken pasegan dhateng ingkang Bapak Sukalima namung kosok wangsulipun kepareng ingkang Bapak ngaturaken putih astawanipun ingkang Bapak kunjung kersa paduka anak Mas Brajadenta ing glagah tinulungger. Kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra Bapak Mremban. Mugi kasekecakno anggen lenggah. Kula nak-nan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapak ing Sukalima. Rekyana Patih Harya Sengguni. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Inggih nggih anak Mas Brajadenta. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi ing kepatihan. Namung derenan sampunipun kepareng kula ngaturaken salam taklim kula kunjuk ngersanipun paduka nak Mas Brajadenta. Kula tampi hakarya bombong raos sing manahipun ingkang putra Glagah Tinulu. Rekyana Patih mugi kasekecakno anggen jengan dika lenggah kawula nok sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang bapa ing kematian nggih. Bapa Mremban tuwin paman Harya Sengguni ndadosaken kejut raos sing manahipun ingkang putra pun Brajadenta janur gunung kadingaren teka Bapa Mremban dana rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu. Monggo boten tecala ingkang saderengipun upami alit tutusan Cantrik Sukalima utawi Nayaka Ngastina agengipun samangke paduka tecala ingkang saderengipun kula nedya angrakit karata kinarya methuk paduka Bapa Mremban Durna miwah Rekyana Patih Harya Sengguni saha nyawisaken Hermawar kinarya miji piyampiyanipun pepunden kula kekalih kinarya tandha bektinipun ingkang putra pun Brajadenta dhateng Bapa Durna tuwin paman Sengguni ingkang sampun kepareng rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu Mremban. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Nadyan nembe kawiyos sing pangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Manahipun ingkang Bapa ing Sukalima nggih. Namung semantena nadyan ingkang Bapa menika awis-awis sowan dhateng Kadipaten Glagah Tinulu nanging nuwun sewu lho tumrap ingkang Bapa ing Sukalima pangrengkuh kula jengandika sakeluwarga menika prabéda kados dene anak kula piyambak. Mila sampun ngantos paduka benten-bentenaken antawisipun Sukalima wiwah Glagah Tinulu. Inggih matur sembah nuwun. Mila mboten sisah mawi tata upacara kaprajan ing kados mekaten menika kala wau. Manahipun ingkang Bapa ing Sukalima sampun bombong dene kula katampi sowan wonten ing Glagah Tinulu mriki. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Mremban ingkang saklajengipun kepareng kula badhe nyuwun dawuh menggah menapa ta wigatosipun dening jengandika rawuh wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana monggo kula dherekaken manjing saking pepanggihan catur netra kelawan ingkang putra pun Brajadenta Mremban. Oh inggih matur sembah nuwun. Nyatanipun kula menika jejeripun tiyang sepuh sampun satrepipun menawi kula menika tuwi dhateng kawijenganipun kadang-kadang braja ing sami mapan wonten ing Kadipaten Glagah Tinulu mriki nggih. Matur sembah nuwun. Sampun dinten kula menika tiyang sepuh ingkang boten mangertos dhateng kawontenanipun anak-anak kula ing sami mapan wonten ing Glagah Tinulu mriki. Mila dinten samangke menika kula nglonggaraken wekdal tuwi dhateng kalujenganipun Nak Mas Brajadenta sak kadang-kadayan. Pangestu paduka Bapa Mremban sedaya manggih raharja niring sambikala Bapa Mremban. Oh inggih syukur menawi ngaten ndadosaken suka marwata suta manahipun ingkang Bapa ing Sukalima. Ingkang saklajengipun dene tungkap ingkang angka kalih estunipun sowan kula menika namung badhe nyatakaken dhateng pekabaran ing sampun ditombok pakul sinambi wara pawarta binandhunging karna jagat menika persasat keberbeken dhateng ngomandangipun kabar menika kala wau. Kabar menapa Bapak Mremban? Menapa Nak Mas Brajadenta mboten mangertosi? Jan mboten wonten saged ingkang kula tuleh-tuleh malih kejawi namung jengandika ingkang saged nyatakaken kabar menika kala wau. Mugi suka lilaning penggalih kepareng Amba Barana dhateng putra pun Brajadenta. Menapa sampun kepara nyata bilih mboten dangu malih inggih menika ingkang Mbak Yu inggih menika pun Dewi Arimbi
badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Nuwun sewu lho, Gen. Nuwun sewu menika namung badhe nanjihaken kemawon. Kula mboten badhe tumut-tumut perkawisipun kula warga menika babar pisan mboten. Namung niat kula namung badhe nyatakaken menapa inggih kepara nyata. Bila ingkang Mbak Yu menika badhe jumenengaken Gatotkaca wonten negaring Pringgondani. Kabar menika kala wau menapa kepara saestu menapa namung kandhek wonten ing pekabaran. Menawi saestu seketi jumurung nanging menawi namung kandhek ing pekabaran inggih boten dados menapa. Ngiras pantes kula tuwi dhateng karharjanipun anak-anak kula ing glagah tinulu mriki nggih. Nak Mas Brojodento. Kula ping sampun paduka dawuhaken menika apan kepara saestu. Bilih boten dangu malih Kakang Mbok Ayu Arimbi badhe njenengaken anak kula pun Gatotkaca wonten ing negari Pringgondani. Supados sakmangke para kawula ing Pringgondani pikantuk pengayoman saha wonten ingkang mangku dhateng kawontenanipun kawula sak negari Pringgondani Bapak Penemban. Kabar ingkang sampun sumebar menika kepara saestu lan kepara leres. Mboten dangu malih negari Pringgondani badhe pikantuk pengayoman inggih menika pun anak kula Gatotkaca Penemban. Dadi sedaya menika leres. Ih, saestu lakar kaleresan pekaten. Oh nggih syukur-syukur nggih. Ateges menapa ing sampun sumebar wonten ing jagat menika sampun kepara nyata bilih Gatotkaca badhe jumeneng nata wonten ing Pringgondani. Inggih Bapak Penemban. Lah sakmenika kula badhe nyuwun priksa. Sekawit ngajeng kula sampun matur kula mboten badhe tumut-tumut perkawis kula warga jer menika perkawis kula warganipun sawarga Prabu Tremboko. Ewa semanten gandeng kula menika tiyang sepuh sampun ngantos kula mangke dipun lepataken boten elek-elek dhateng anak-anak kula. Tumunten kula badhe nyuwun priksa. Panjenengan badhe nyuwun priksa menapa? Penggalihipun Nak Mas Brojodento kados pundi? Menawi negari Pringgondani menika tumuli dipun lenggahi dening pun Gatotkaca. Inggih menika ajalipun ingkang Mbak Yu pun Dewi Arimbi. Inggih nggih. Penggalipun Nak Mas Brojodento kados pundi? Waloka kemawon. Menapa raosipun awel? Menapa inggih ikhlas menawi negari menika dipun lenggahi dhateng pun Gatotkaca? Bawadana. Mboten dawuh. Paman Patih Sengguni wonten timbalan Brojodento gesang wonten ing alam padang menika sampun boten milik dhateng derajat pangkat. Kula mboten sampun boten kepingin milik dhateng bondo donya. Kula mapan wonten ing glagah tinulu menika sampun kebak ing kabagyan tuwin kraos ayem miwah jenjem syukur bagi menawi negari Pringgondani menika wonten ingkang lenggahi ateges kawula Pringgondani ingkang dangu tinilar pepundhenipun inggih menika Kakang Prabu Arimbo samangke badhe pikantuk pepayung inggih menika pun Gatotkaca. Mila napa inggih dipun kersakaken dening Kakang Mbok Ayu Arimbi menika kula namung jumurung ndederek lan ikhlas lahir batos kula. Kula mboten badhe wonten raos awol sarta anggrundel menawi negari Pringgondani lenggan dening anak kula pun Gatotkaca. Mekaten. Oh inggih menika leres. Tegesipun dikandhani Nak Mas Brojodento menika netepi dhateng jiwanipun tiyang sepuh ing kedah ngawon dhateng ingkang enem. Inggih Bapak Penemban. Namung nuwun sewu nggih. Nuwun sewu. Menapa cak-cakan ngaten menika sampun leres? Ingkang dipun pekajengaken cak-cakan ngaten menika sampun leres. Menika kados pundi? Ngaten lho. Wonten ing kraton pundi kemawon, wonten ing negari pundi kemawon, menika nuwun sewu ingkang nami putra ingkang mijil pawistri menika mboten gadahi hak kewajiban tumraping warisan menapa kemawon. Ingkang gadahi hak kewajiban tumraping negari menika inggih menika putra ingkang mijil jaler. Langkung-langkung putra ingkang mijil jaler pambayun. Mongko Nak Mas Arimbodo nalika semanten dereng kagungan putra sampun surut wonten ing kasedahan jati. Tumunten ingkang kedah nglajengaken menika inggih boten kok sinten-sinten nanging kedah rayinipun ingkang mijil jaler. Inggih. Ateges ingkang kedah gadhampar negari Pringgondani menika sanes kok Gatotkaca. Nanging panjenengan nuwun sewu lho menika boten tumut-tumut boten. Namung leresaken dhateng pranataning kraton ingkang sampun dipun serat dening para pujangga nalika semanten lan ingkang sakmangke tasih dipun tetepi dening para priyayi luhur ing sampun wonten ing negari. Inggih Bapak Penemban. Mila sange menika niat kula menika namung leresaken, niat kula menika namung leresaken sampun ngantos negari Pringgondani menika dipun cacat, dipun cecedo, dipun raosi dening piyantun kathah. Lho,
sing dadi ratu kok Gatotkaca, kok dudu Brajadenta. Lho, menika mangke tertentu badhe timbul wonten ing sak tengah-tengahing masyarakat. Nggih. Menika saestu nggih. Tuwa tandha pitaken para kawula. Ing kudune marisi tumraping negara Pringgondani iki dudu kok Gatotkaca. Gatotkaca ki anake Dewi Arimbi. Arimbi ki ora duwe hak tumraping negara Pringgondani. Ning kok Gatotkaca sing lungguh keprabon ing Pringgondani. Terus Brajadenta, Brajamusti menika nuwun sewu badhe kebagian menapa tapi kula nuwun prisa. Nuwun sewu lho, menika mboten kok tumut-tumut namung ngleresaken. Napa sing dikendikake Kakang Durna menika leres. Ingkang nami negari kula menika patih. Menika sampun sinerat dening para pinter. Inggih menika putra jaler ingkang ngukup negaring Pringgondani. Lho nuwun sewu lho nggih. Pringgondani kaliyan Ngastina menika irip-iriban. Wiyaripun ugi meh sami, kuncaranipun ugi meh sami. Kenging menapa paduka ngiklasaken negari menika dhateng pun Gatotkaca. Menika sami kemawon panjenengan menika ngiklasaken warisanipun tiyang sepuh dhateng tiyang sanes. Monggo Gatotkaca menika nuwun sewu tasih muda tumaruna. Gatotkaca menika tasih enem. Ya bener wong enom menika sak menika kathah ingkang pinter aman kawon kaliyan ingkang sepuh. Monggo wong dadi ratu menika mboten gampil. Kudu pinter, kudu pengalaman. Monggo Gatotkaca durung pengalaman dadi ratu. Kula kinten menawi mangke ngasta bawa keperintah negari Pringgondani, ngasta kendho kecenging pernatan negari Pringgondani badhe tumpangsa warsa ideping tekad anggenipun minangka dados Nalendra, wekasan sak mangke nyengsarakaken piyantun kathah. Lho menika. Dipun menggali nggih. Menapa panjenengan badhe remen nek kawula sak negara Pringgondani, kawulanipun ing Rama Prabu Trembaka menika gesangipun badhe nungsang puyang budal bingung numbuk bentus awet gadahi sawijining Nalendra ingkang boten saged minangka dados pengayom lan boten saged mangku dhateng sagu kawula dasih negari Pringgondani mekater. Sampun ngaten panjenengan gampil. Lho, nuwun sewu lho, Nggih, nuwun sewu menika. Pringgondani menika wiyar. Ketinggalipun ciyut ning wiyar. Inggih. Menawi dipun traju Pringgondani kaliyan Ngastina menika sami wiyaripun sami, muktinipun inggih sami kacarios. Nadyan donali lho nggih. Sakmenika kula badhe ngpriksa. Piyantun semanten menika dipun tanting kemawon. Dipun dodhok penggalihipun. Sapa wonge sing ora kepengin mukti? Lho. Sapa wonge ning donya menika sing ora kepengin kebegan brana picis, kebegan derajat pangkat, sapa wonge kula tak weruh. Sapa mangkat menapa-menapa sarwa mboten kekirangan, menapa-menapa sarwana. Niku sing dijangkah wong sak alam donya kaya ngoten niku. Mula nganti sikil digo sirah-sirah digo sikil nganti ana sing ngapus-apus barang supaya iso mukti uripe. Lah kok napa panjenengan menika dadi adipati? Nuwun sewu terus mangke menawi Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Monggo panjenengan menika bapa pamanipun. Ing atasipun bapa pamanipun kok nuwun sewu ngibaratipun mestakanipun dipun kesek kaliyan Gatotkaca menika napa memper menapa sampun pas. Dipun dah. Awas nek tok disiki, ngoten menika. Menika kedah, wonten kedah. Panjenengan menika kedah perintah kados mekaten. Lah kok panjenengan piyai sepuh kok ming dedekku nang isore Gatotkaca menika bayi iki sore, terus Gatotkaca menika pangkat napa? Lho, sampean ngece kula. Lho sewu niki menggo contoh. Patih menika pangkat ana loro wonten negara niku pangkat apa? Nuwun sewu, ing atase patih menika tumrapulane karo Pujangganing Nata menika dhuwur Pujangganing Nata. Menawi dipun tonton pancen muncer Patih Sekuni ning jane muncer Begawan Durna. Dalan kono muncer. Lho, napa-napa anak Prabu Durna menika nek ketarosan kaliyan kula mboten ketarosan kali Patih. Patih niku kewajibane mranata para kawula, mranata para prajurit, mranata para nayaka. Ning nek Begawan Durna, kula niku dikanggokke napa-napa. Kula niku teng negara Ngastina nek ora ana Begawan Durna, kaya ngapa kanane Ngastina. Kok sampeyan mitrima dadi patih? Oh, nek ora kula asor derajate asor. Nuwun sewu, Nggih. Negari ingkang mekaten menika kala wau, negari ingkang sugihipun mekaten menika kala wau lho terus sok glokok dipek Gatotkaca. Tur Gatotkaca kekecap bondo, kekecap derajat pangkat. Lanjut Gatotkaca kuwi sapa kula tak takon? Gatotkaca menika sinten? Niku bayi kok njur ming nemumu. Monggo niku kagungane ing Rama Prabu Lebu sinten menika? Sik kembar menika sinten ya? Brajalamatan Braja. Ah, Brajalamatan Braja Wikarwa menika mungkin njuk turan apa coba? Menika rayi panjenengan.
Sedangkan panjenengan menika kok mboten leres. Negari mereka tadi kita dipun rebut. Kanthi sarana pecahin dodo muncrat ludira. Nek cara kula wong kepengin mukti iki kudu tegel nyingkirke sedulur, kudu tegel nyingkirke kanca. Nek sedulur ngagro-agro kamukten, nek cara kula disingkirke. Apa meneh anak? Anak menika namung menapa? Tur dudu anak sampeyan piyambak. Anake Dewi Arimbi, dudu putra panjenengan. Disingkirke mboten napa-napa. Negari mereka tadi pun kecahi nggih. Nak Mas Raja Dento. Sumangkah anggro sesumbar Lendo bumi kunjing ku maludo kundur gatok Lumembak menyukan kumambang dosang Wisnu Bathara kang anjok saking wiyati kang anjok saking wiyati Den dahar pangandikaning Begawan Durna nalika semanten eling Sang Begawan Durna paring pangandikan sinartan mantram sakti sasatinalik paningali Sang Brajadanta mila katingal abrit bergadak pasuryane nalika semanten mangkono pangudas maring Sang Brajadanta ingkang ngleresaken sabdaning Begawan Durna ladala bojleng iblis lanat padha jejekan Bawa Durna Wonten dawuh, Ger. sareng kula petang-petang jebul resna apa ing panjenengan ngendikaken Bawa Panembahan Durna dateng pun Gatotkaca monggo Gatotkaca menika mboten nggadhahi kewajiban tumraping negari ing Pringgondani Leres. Bayi wingi sore karep dakah-dakah. Bayi wingi sore gedang-kerang sila tumpang ning dampar kencana terus wong tuwa digo kesek sirahe lho. Bayi model apa itu? Model pripun lho tak takon. Jenengane wong nranyak, jenengane wong kurang ajar karo wong tuwa. Sing gerang isih urip kok dakah-dakah lugu dampar. Ora pantes urip Gatotkaca menika. nggih menika cacat nggih menika cacat napa sing ngendikake Kakang Durna menika kula mathuk lan kula gathuk Bawa Durna Wonten dawuh. kula aturi nekseni wiwit dinten menika kula mboten badhe sarujuk kaliyan pamanggipun Kakang Mbok Ayu Arimbi malah sinten kemawon ingkang badhe jumurung dhateng kersanipun Kakang Mbok Ayu Arimbi tetep menika kula anggep mengsah kula Bawa Panembahan Leres dinggo mungsuh kemawon. Sapa sing sarujuk karo panemune Arimbi didadekke mungsuh. Mboten napa-napa. Panjenengan kekatan mungsuh mboten napa-napa. Ning kula tambahi kanca Kurawa 100. Oh, kurang menapa? Kurawa menika ngremenaken nggih. Kurawa menika dijak geger ya gelem, dijak gayeng-gayengan ya gelem. Kurawa menika serba bisa. Dipun lebakaken lajeng tumbas kertu sarang-sarang ya. oh ingkang badhe damel srana Gatotkaca sampun ngantos kelampan lenggah dampar keprabon ing Pringgondani Bawa Panembahan terikat lampahing rata tanpantara prapteng sukune ngarga ram kang tumingal dereng ngantos pariprasami Bawacana kasaro ingkang minggah madyaning pendhapi ing glakatipun lenggih ingkang rayi Sang Brajamusti Semawana Sang Kala Bendana biyak kang samya semen dadosaken geger kang samya mlampah gawe kaget prapaning adiku lanang Brajamusti padha kanthi harja sapraptamu Yai entuk pamujining Kakang Brajadanta slamet tekaku aku ngaturke sembahku kunjuk ya Kakang ya tak tampa ora liwat pangestuku Tampanana Brajamusti ndak gegem dadekake jimat dayanana ing kasantosan Kala Bendana padha harja sapraptamu Wis kabeh cilik Kakang Brajadanta slamet tekaku Kang. Aku ngaturake sembah kanggo kunjuk ya Kang. iya pangestuku Tampanana tak geger dadekake jiwat paripe. iya
Ya wis rada gumet bareng aku munggah penjaba glagati dulu kene. Rada beda karo adat sabene. Bedane ngono apa? Monggo aku ora niat ngerombak marang kahanan Glagah Tinulu. Kowe matur eneng bedane. Sing wayahe beda ora kok pepasrening praja utawa Kadipaten Glagah Tinulu. Kakak Braja Lamatan, Kakak Braja Wikalpa ya wis padha wae angger pendak-pendak sowan kersane Kakak Braja Jeta. Ya mung ana dua personil. Sopo? Ana piyai loro rapaklik. Kuwi rak Begawan Duna karo Patih Sekuni to, Kang. Iya, rawuh mrene. Oh, lah wigati Dilek marang Karharjanku sarta kulawarga Glagah Tinulu. syukur ora ditiat liyane to. Ora, Kakak ora ngapusi. ora aku ora ngapusi karo kowe. Mergo kene kae kondange arep wong kaya kae sentanane ratu wong sing duwe derajat pangkat yen duwe sewu kae cangkeme elek. Mula kudu hati-hati arep kae pendhita. Kae nek tumrap aku ning ngarani pendhita ndok bosok. Jabane putih ning jerone bambu. Wong loro kae padha wae, sing siji ya cangkeme elek, sing siji ya cangkeme elek. Mula nek diadani kae tumbuh tutup. Yen didi ora tau iso pisah. Papan-papan sing tentrem anggere ketekan wong loro kae dadi cukrah, papan sing ayem padha regejegan. Hati-hati ya, Kak. Ya, Aja tok dahar banget ketikane piyai loro kae. iya kala bendana ora. Nek tok dahar banget kowe tenan kowe iso cukrah karo sapa-sapa mengko. Ora kala bendana. Sabar, Kang, sabar. Rasa digagal. Mboten ajeng kula Kang. Seron awake dhewe. Nggih sing hati-hati mawon Dipati. Braja Musti, apa Kakang? Mara kaki matura. Wigatine apa dene Siati prapta ning Glagah Tinulu kene? Sepisan ngaturake bekti angka 2. Sowanku dudu saka karepku dhewe, nanging dapur diutus dening Kakang Mbok Ayu Arimbi. Ngutus lawan sira Braja Musti sowan mrene. Ya, Kakang. Kabeh para nalindra wis padha mesanggrah ana ing negara ing Pringgondani. Kepengin anak seni jemenengane anakmu Gatotkaca. Kabeh para Pandhawa wis mlumpuk ana ing negara Pringgondani, kabeh para nalindra sumitraning negara Pringgondani uga wis padha rawuh. Tumuli kodheng penggali Mbak Yu Arimbi banjur utusan kelawan aku supaya sowan ana ing Glagah Tinulu dene wigatine nganti marang Kakang Brajadenta bareng sak lakuku sowan ana ing negara Pringgondani jumbuh kalawan ngendikaning Kakang Brajadenta duk nalika semana saguh mangku Gatotkaca lan saguh bakal nuntun karo kaca nggone dadi ratu sarana Kakang minangka dadi pepatih ana ing negara ing Pringgondani. Kakang, mula wektu dina iki ayo aja nganti kesuwen mesake Kakang Mbok Ayu Arimbi nggone angrantu marang rawuhing Kakang Brajadenta. Ndak kanthi bareng sak lakuku rawuh ana ing negara ing Pringgondani. Kakang Braja Musti, Kakang Brajadenta apa? Yo, perkara sediamu wis ndak tampa lan kabeh kang dadi aturmu aku wis ngerti. Kabeh wis tak tampa kanthi lega-legawane ati. Sawetara siadi eneng Pringgondanipun Kakang ana ing Glagah Tinulu ora sak kejagung. Monggo biyen kowe karo aku ora nate pisah. Mula kangenku ingkang tanpa upama iki tambanana. Sranane ora kitang sedhela. Jagongan luwih dhisik ana ing kene akeh pitakon ingkang bakal tak takokake marang sira Yayi. Pitakon sing piye?
ngengi babakan negara Pringgondani ora mesti ora usah dadak tak tuturi Pringgondani iki biyen darbeke Kanjeng Rama iya Kanjeng Rama Prabu Trembuka Sawarga peputra Kakang Arimba Mbak Yu Arimbi aku kowe Braja Lamatan Braja Wikalpa lan Kala Bendana kabeh putrane padha winelek jiwa kasatriyan nadyan kowe karo aku wujuding buta nanging ora tau tumindak mengeng saka angger-anggering kautaman merga kuwi ingkang ginala dening Kanjeng Rama Sawarga ya bener ngendikaning Kakang sasedaning Prabu Trembuka ingkang dadi ratu Kakang Arimba durung duwe sarta durung kagungan putra wekasan kudu wis nusul kelawan Kanjeng Rama Seda monggo kowe ngerti sapa sing nyedani Kanjeng Rama ora liya Prabu Pandhu duk nalika ana perang gedhe jenenge perang Pamuksa Pringgondani lan Ngastina perang tandinge Kanjeng Rama lan Prabu Pandhu wekasan Kanjeng Rama kapupuing rana Madyalaga perkara kuwi aku ngerti sabab aku ya wis melu tetandhingan ana ing Pamuksa nanging nuwun sewu Kanjeng Rama nggone nandhingi kan Prabu Pandhu duk nalika semana mung merga nggone kepengin junjung drajating guru dene siswa ora kena mrengkang saka dawuhing guru ora duwe niat bakal wani karo Prabu Pandhu nanging mung kepengin junjung drajating Prabu Pandhu Dewayana kanthi pawadan apa wae tak anggep perang kuwi mujudake sawijining memungsuhan antaraning siji lan sijine Kakang Arimba dadi ratu sapa sing mateni Kakang Arimba Raden Bratasena sapa Bratasena Raden Werkudara kuwi kadangku tuwa garwaning Kakang Mbok Ayu Arimbi Prabu Trembuka seda saka Prabu Pandhu Kakang Arimba seda saka tanganing Bratasena coba saiki petungan lha kok dadi Gatotkaca sing dadi ratu ning Pringgondani iki apa wis pernah apa wis bener kursi ana tembung kaya mengkono mau tuwuh tandha pitakon jroning atiku kersaning Kakang piye ora duwe karep apa-apa mung kepengin jejagongan karo Brajamusti yen tumrap aku ya wis bener benermu mapan ana ing ngendi pancen yen to tata kaprajan ngendi wae sing dadi ratu anak sing metu lanang nanging Kakang kudu eling Kakang kudu eling saksidaning Kakang Arimba duk nalika semana sampeyan karo aku wis janji karo Kakang Mbok Ayu Arimbi yen to negara Pringgondani dipasrahke marang Kakang Mbok Ayu Arimbi borong gone Murba Masesa mula yen to Kakang Mbok Ayu Arimbi dina samengko njenengake Gatotkaca kuwi saka pangiraku wis bener saka petunganku wis bener tumrap kowe nanging ora bener tumrap aku lho kok ngono ngendikaning Kakang ya merga tumrap aku nalika semana kodheng pikirane Brajadenta nganti bingung bilulungan kudu kepiye sing tak lakoni wekasan ketrujut ucapku sumpah ning ngarepe Kakang Mbok Ayu Arimbi masrahke negara lumereke ngewanci bareng tak petung tak gelar tak gulung jebul Pringgondani kuwi dudu negara sing cilik Pringgondani kuwi dudu negara ingkang amung sak iyuping payung nanging negara ingkang jembar kawulane ya akeh kesugihane kliwat saka ukuran negara sak liyane mulya ento negara Pringgondani iki bakal dilungguhi Gatotkaca Brajamusti kowe tak tuturi kowe tak kandhani teka dina iki bareng petunganku wis ganep tinemune ganjil lho ganjil piye ganjil atiku aku ora mathuk aku ora gathuk sarta aku ora condong yen to Gatotkaca dadi ratu merga Gatotkaca ora duweni hak tumraping negara Pringgondani wonten sing duweni hak tumraping negara Pringgondani Brajadenta mula wektu dina iki kepasang yukya katujuh nginu dene kowe prapta ning negara Pringgondani elinga Brajamusti iki negarane bapakmu iki negarane leluhurmu aja Gatotkaca sing dadi ratu kowe karo aku isih pantes lungguh dampar negara Pringgondani aja nganti tinggalane wong tuwa diorak-arik karo menungso sing jenenge Gatotkaca
Wis tak batin tak urut-urutke saka tembunge Kakang Brajadenta. Saka ngarep sampeyan crita bab negara bareng tekan pada ora lidhok ujaring wong daplok. Jumbuh karo rantamaning atiku jebul tinemune pungkasaning tembung ming ngarep kaya ngono. Kakang, sampeyan mau paring pangandikan Prabu Tremboko nurunake para kadang braja pirang-pirang nadyan wujude buta. Nanging watake aja betah buteng aniaya. Duwe watak satriya, duwe jiwa satriya kaya sing digadhang dening Kanjeng Rama. Nanging lak kok tekaning pada dina iki Kakang ora duwe jiwa satriya, aja ngawu gawar ngawur. Menyang endi aku ora duwe jiwa satriya? Satriya kuwi netepi sumpahe. Aja banget kowe bakal nerak pacak nerajang kelawan sumpahmu dhewe. Yen kowe arep awel kelawan negara Pringgondani tegese sumpahmu dhewe. Oh Kakang, bakal gedhe walate ento Kakang Brajadenta nilaki kelawan sumpahmu dhewe. Dosa apa sing mbok sandhap? Ora urung kowe bakal nampa hukum saka panguwasaning dat kang murwing dat ora sah dadak ngecomang delemik. Kowe mulang kaya guru mejang kaya pendhita. Perkara sumpah tak trajang kuwi kabeh tanggung jawabku bejo cilaka bungah susah. Apa wae sing bakal tak sandang aku sing bakal nyandang mung kowe gelem apa ora. Ndak kanthi supaya benerake lajer tata kaprajan Pringgondani aja nganti dorak-arik dening Gatotkaca. Nuwun sewu Kakang. Yen Kakang paring dawuh kaya mengkono diagung pangaksama. Yen aku mbok anggap leru monggo. Ning tetep jiwa kasatriyaning Brajamusti ora bakal aku menggok dalan. Nadan aku paribasan diku keset sirahku dening Gatotkaca. Wis dadi ubayaning Brajamusti tetep kelawan sumpahku. Aku bakal manut karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Nuwun sewu yen to aku ora bisa jumurung kelawan kersaning Kakang Brajadenta. Brajamusti ana apa Kakang? Kowe adikku sing tak gedheku sing saben dina campur karo pun Kakang bebasan ora genggang sarimo. Kowe aja gawe gempung atiku. Apa lakon aku mentala karo kowe? Lho, mentala bab sing kepiye? Yen kowe ora gelem ndombani karepane Kakangmu Brajadenta ilang-ilangan ndok siji. Kowe ora usah tepung karo aku ora tepung karo kowe. Lho, kok dadi ngono to Kakang? Aja ngono, Kang. Sampeyan kudu eling, sampeyan kudu emut Purwadaksina. Kakang ayo aja nganti bebudhek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani. Yen to Kakang mengko bebudhek banyu bening kahanan kula warga ing Pringgondani nek nganti nampa apa-apa sarta nampa soting Kanjeng Rama, aku sing bakal kelangan. Ora usah duwe rasa kelangan karo aku. Kowe aja rumangsa kelangan kalawan Brajadenta mergo kowe tak kanthi wis ora gelem. Pedhoten sesambunganing katresnan karo Brajadenta. Pedhoten sesambungane pasduluran karo Brajadenta. Yen kowe ora gelem manunggal karo aku, gunane apa kowe dedekku ning ngareping Brajadenta? Aku ora sudi nyawang dedapurane Brajamusti. Aku ora sotah Kadipaten Glagah tinulungane mbok idak-idak sakarmu dhewe. Oh, Kakang aja kaya mengkono. Ayo Kakang ndak gandeng tanganku loro. Ndak sowanke Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe kudu jumurung kalkase Kakang Mbok Ayu Arimbi. Brajamusti, ana apa? Ora sadadakaken gunung tanpa guna. Mengkari gelem melu aku apa kowe melu Kakang Mbok Ayu Arimbi? Ming dalan loro wangsulana. Nek melu aku kowe tak rangkul dadi sedulurku. Yen melu Kakang Mbok Ayu Arimbi nggih barate satru mungguing cangkrakan kowe tak anggap mungsuh bebuyutaning Brajadenta. Wah, dalah keneng apa? Lah kok dadi kaya mengkono pangandikaning Kakang Brajadenta sugal kaya ora weruh yen to aku iki tunggal darah karo Kakang Brajadenta. Dikapak-kapakno aku ora bakal wani nyelaki jiwaning kasatriyan. Sumpah sing tak ucapke dhewe tak gawa nganti tekaning pati. Minggat.
Karo mongane wedhus-wedhus iki. Sampeyan dadine saniki iki. Watake balik kaya ngono. Aku wegah nek do gelut. Aku wegah nek kula warga do pecah belah kaya ngene. Kala Bendana. Apa? Saiki ngene. Ngono. Ngene. Kowe melu aku apa melu kakangmu Brajamusti? Jan kowe dadi warisane awake dhewe. Yen kowe melu kakangmu Brajamusti, kono minggat kono. Minggat to sisan melu kakangmu Brajamusti ya aja tepung karo kadangmu tuwa Brajadenta. Malik tinggal kaya ngono. Aku gagak. Nek ngono cetha ucapmu mau lereke kowe melu Brajamusti. Ya ngono to. Menika nggih niku kajengaken menika. Panjenengan sampun gadahi jati diri mboten gampil rubo-rubo gedang. Dateng napa dipun kajengaken ingkang Mbak Yu inggih menika pun Dewi Arimbi. Dewi Arimbi gadahi niat jumenengaken Gan Kaca. Panjenengan yo kudu duwe pendirian. Sarujuk menapa mboten? Nek ora sarujuk ya kudu wani jangkake suku ngrumbihake asta. Pripun kalane supaya Gan Kaca aja nganti kelakon dadi ratu? Oh, nggih ngaten menika, ngaten menika. Anak Prabu Trembaka pancen kendel-kendel nggih Pak nggih. Nggih. Dhewe ya bakal wani njodak lenggahe si Gatut Kaca. Nggih. Kula kok krungu mak klothak wau. Kabeh teng mriko. Kala Bendana sowan teng negara Pringgondani didangu Brajamudenta kok ora bareng. Kala Bendana niku buta sing lugu bloko apa anane. Brajadenta mboten purun sowan teng negara Pringgondani awit badhe ngrebat kamuktening Gatut Kaca. Terus Pandhawa ndangu, lho kok ngono kala Bendana? Nggih, merga teng mriko wonten Begawan Durna. Monggo teng mriku anak-anak Pandhawa komplit. Gatut Kaca wonten cethar dadi ratu. Nggih. Antarja Antasena ana Silawendrawati wonten Sencaki. Nggih. Ngerti nek sampeyan teng mriki ngojo-ojoki nak Mas Brajadenta terus do brubut-brubut melayu nyaut gelugu. Ajeng damel pendopo napa? Mboten. Goleki sampeyan, ngepruki sampeyan. Masa? Lho, ketoke ngonten niku mengke. Aduh. Kok mbayani nggih Pak? Lah sampeyan ya ketok banget kok. Nek cara kula pripun saniki? Oh. Nak Mas Brajadenta Wonten dawuh. menika mangke kula badhe dipun tutuki. Lho. Kalian sinten? Miturut cariyosipun Adipati Haryosengguni menika mangke Antarja Antasena Sencaki do nyaut gelugu. Mila dinten samangke kula aturi paring dawuh dhateng sangganing para wadyabala supados nungka lampahipun Brajamusti. Kersanipun Nek Brajamusti pancen ora gelem ndombani karepaning Kang Raka panjenenganipun nak Mas Brajadenta, Brajamusti kudu dibondo tangane dikrincung sikil boke pakunjaran. Aja nganti sowar. Kala Bentara diringkos bondo tangane krincung sikil boke pakunjaran. Nek piyai loro menika do ucul bali teng negara Pringgondani, ingkang nyemelangis mboten panjenengan. Nanging kula kaliyan Adipati Haryosengguni. Menawi ngantos kala Bentara menika mangke lapor nek teng Klagati Nulu menika wonten kula lan Adipati Haryosengguni. Oh. Menika kangge ibarate kaya dene iwak kecemplung wajan. Mboten ajeng iso urip, ning mesti mateng. Kaya dene sulem mlebu geni. Jero Oh, Kakang Adipati. Aja kisruh atimu. Kowe tak wenehi kamardikan. Yen pancen cocok kelawan apa penemunipun Kakang, ayo belanono Brajadenta. Nang yen kodheng pikirmu bingung, kudu menyang endi nggonmu nemtokake. Ora usah melu-melu perkara iki, mengko mundhak gabul pulute ora mangan nangkane. Iye, ngestakaken jauh. Wadyabala glagate lho semono uga tandingan sapa sing cocok karo penemuku. Ndak keparengake nderek lakuku dene ingkang ora gathuk kalawan penemune Brajadenta, tak wenehi kamardikan. Ora usah melu-melu perkara iki. Oh iki ngestakaken dawuh. lan panjenengan
mboten sak kuwatir. Mangke Kurawa ingkang badhe bantu dhateng Jengandika Mas Brajadanta angopyak dhateng awontenipun Pringgondani. Oh iya, matur sembah nuwun Bawadana. Monggo samangke bapa sadèrèngipun nungka dhateng pun Braja Musti. Kula kanthi manjing sang sasana pambujanan. Menapa menika? Kakang Dura. Napa? Sasana pambujanan niku napa, Dik? Walah. Sampeyan niku ning kraton pirang-pirang puluh taun kok ya ora ngerti sasana pambujanan. Sasana niku papan, pambujanan niku dahar. Oh, maem. Nggih. Monggo kula dherekaken. Lah, mempengi ra jamak-jamak. Kula kanthi. Iki monggo kula dherekaken. Wah. Dek pancen asam melu nggih? Mboten ajeng melu. Braja Wikalpa wonten timbalan budhana kang padha sipingsun kundur kedaton. Balmadal pasilan yen tambahi pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pateh ndanging prawadya bala Paksur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa pandira kandha mawarna pindha Jaladhyana Sri Kawuryan Man ingkang putraing Banjar Jungut pundur sasana Jumadung Dawula. Enten apa pangawinipun Paman Harya Sengguni? Kurawa nalika semanten mesanggrah wonten tapel wates kadipaten ing Glagati nulu teka wanter pangawinipun Paman. Kadi iku mlebeting Dwajala. Kula ingkang putra pundur sasana Jumadung Dawuh. Manwerti kula nungsung pawarta manwerti kula nungsung pawarti man sengkunar metu latar kula pundur sasana nungsung kabar man sengkuni medal jawi numpak pitmini. Kula terus sasana nungsung pawarti werta. Kula ngaturaken Herminakata man. Her menika toya mina menika ulang kata menika galak sak galak-galake ulang kesrambahing toya tesih galak atur kula wae kula Radung Dawula pasing kula tesih mandi atur kula Paman nadyan kula ngaturaken Gandharwa mangsa jalma ingkang putra pun Kartomarma Gandharwa menika buta mangsa menika mangan jalma menika menungso sak galak-galake buta mangan menungso tesih galak atur kula Sakiman. Ya lha kowe tak kandhani. Apa to sababe dene aku nganti lawan kowe kabeh prapta ning Kadipaten Glagati lho nggih. Iki mau ngemban dawuh timbalaning anak Prabu Duryudana, merga anak Prabu Duryudana nampa nawala sedan. Saka negara ing Pringgondani wonten ingkang darbi gawe ora kejaba mung Pandhawa. Pandhawa duwe gawe ya kuwi utamane si Werkudara. Ingkang kepengin jumenengake anake si Gatotkaca menyang negara ing Pringgondani lantaran bojone si Arimbi. Mula iki mau kabeh ora dadi kersaning anak Prabu Duryudana amarga nek nganti Pringgondani dadi siji karo utawa sing lenggah dampar kuwi Gatotkaca. Tanggurunga kuwi mengigo pertikele para Pandhawa nggone kepengin blengket negara ing Pringgondani wekasan saya muwuhi kekuwataning Ngamarta. Yen Ngamarta saya sentosa Ngamarta saya kukuh bakuh kekuwatane tan murungka sesuk Bratayuda kowe bakal kecipuan nandhingi wong Ngamarta. Mula kersaning anak Prabu Duryudana dina samengko kudu dirampungake. Tegese Gatotkaca aja nganti lakon jumeneng nata. Kandhega pertikele Kakang Penembahan Durna nggone bakal ngojo-ojohi kelawan Adipati Brajadanta kowe tak kandhani ya Dur. Dina samengko apa sing dikarepke dening anak Prabu Duryudana apa sing dikersake dening panjenengane lan Kakang Durna saiki wis bisa mblethuk marang
penggali anak Mas Brajadenta wekasan anak Mas Brajadenta merang Kampo Jingga tegese ora gelem nekseni Gatotkaca nanging malah bakal ngopyak marang jemenengane Gatotkaca. Lha lho niku wis batin lho. Kula niku teng pesanggrahan wis gagas, kula wis ngejak rerasanan Surtayu Kartomarma Durma Ganti Durgempa Dursena lan sak piturutipun kula jak rerasanan. Malah kula jak bedhekan. Ayo, bedhekan le. Paman Sengkuni karo Bapa Durna ning Glagatina iki karepe apa? Sami nyebataken nek karepe pancen bakal gawe srana wurunge Gatotkaca. Larak tenan. Ora lidok ujare wong daplok nyata kabeh kelakon. Iya, pancen kabeh kaya ngono. Mangke riyen, ampun kesusu. Mengke ndak keseluruh dalan buntu. Lo tak takon karo panjenengan. Sampeyan niku bola-bali wong salwangsul kok mesti gawe kisruh, bola-bali mesti kok gawe geger niku janjane pengajape napa to coba? Napa karo kecele dadi ratu teng Pringgondani niku ngembet wong Kurawa? Napa karo kecele dadi ratu teng Pringgondani niku gawe kapitunaning Kurawa? Lho, mboten lho. Mboten lho. Upama bakale Pandhawa blengket Pringgondani. Niku nek mergane penemune wong serik, penemune wong ora seneng. Niku tumrap kula ngoten. Dadi pemanggih Kakung Prabu Duryudana niku pemanggih wong sing kuwatir, pemanggih piyayi sing penggalihe was-was. Mergo nek nganti Pringgondani dadi jare Ngamarta. Niku mangke saya muwi kekuatane wong-wong Pandhawa. Nek cara kula ora perlu kuwatir, ora perlu wedi. Wong sing ndombani Kurawa niku ya ratu 1000 negara ya pirang-pirang. Lah kok dadak kuwatir mergo Gatotkaca dadi ratu. Wong kok melu karo kabejane wong liya niku nuwun sewu. Mboten apik lho, Kan. Mboten apik. Terus saniki upama Bapak Durna pun kelakon bebujuk Adipati Brajadenta. Karepe kowe kabeh aja padha nanging kudu ngewangi kawan nak Mas Brajadenta. Lah niku tegese sampean ngejak elek melih. Lho, ngejak elek piye? Lho mariye. Nek digagas upama saniki Kurawa ngamuk teng negara Pringgondani. Ketok Kurawa ndombani Brajadenta. Lah niki mengke wong-wong Pandhawa do niteni, "Wah, sing gawe kisruh wong Kurawa, sing gawe rame wong Kurawa, sing gawe geger wong Kurawa. Kurawa entuk eleke." Ngoten? Ora mung Pandhawa sing udah ngarani Kurawa elek, masyarakat saya ngerti kabeh nek Kurawa niku pambegane elek, senengane meri karo kabejane wong liya. Wah. Kok ngoten to, Man? Mamak cilik kedahipun dipun pegali kati pelmati campur kate panjenengan glusah-glusu to, Mbak. Gatotkaca niku ya dudu wong liya, niku anak kula dhewe, anake Kakang Mas Duryudana. Merga Pandhawa niku ndek sedulur kula. Nggih. Dadi karo kanca nek dadi ratu teng negara Pringgondani niku wajibe para Kulawa niku nyeguyuh. Adeke cigan kotone dadi ratu teng Pringgondani, ora kok malah gawe kicluh. Kudune Koko Prabu Duryudana niku nek duwe pangkat sing kados pekaten niku campean kelekke, ora sak pinake dhewe kaya konten niku. Sampeyan kok ora kloco to? Dikalaku sampeyan konten niku ora kok elek-elek sampeyan dhewe, ning elek-elek para cata Kulawa. Kulawa niku surat dadi cenengi karo masyarakat lho, Mbak. Niku tenan. Kulawa niku biasane balis sing nonton akeh. Saniki balis blas ora ono sing nonton. Do njikili Kulawa le balis. Domo nyawang para Kulawa mergo tekone para Kulawa. Mula nek gagal atur kula ditesambake panjenengan sampun kantos budalaken para cata Kulawa. Metutaken tindake Brajadenta. Niki Kulawa mulih mawon teng pundi? Kestina, mboten sampeyan melu perkara niki. Legah sekeca teng negara kita niku malah kepenak. Dur sakarone lho wonten dawuh. Iki dawuhing ratu. Nek nganti ora ngestu padha dawuhing ratu, aja takon dosa. Apa kelakon mengko aku bakal nampa duka. Nek aku matur kabeh mau ora kelakon merga Kurawa padha ora gelem tumandang karya, tak katutke dosane. Nek gawe nganti ngerti ora gelem padha makarya, anak Prabu Prisa sak kowe ora gelem tumandang karya, kowe mesti nampa tidana. Kowe apa ora apal watak wantu ning kadangmu tuwa. Nek nganti kowe nampa pidana sapa sing kapitunan? Kowe dhewe. Mula ayo to.
gawean iki ditandangi rasa mikir ala becike sing baku tumandang karya mangke riyen wong manggang karya niki ya dipikir ala becike kok ora dipikir ala becike pripun nek ala ya mau ditandangi nek becik ya awi sarang-sarang ditandangi niku nek tumrap kula kaya ngoten aku njur ora kon mikir ala becike niku pripun sampeyan aku njur ngawu gawar ngawur bodong pudele napa-napa ditasaki napa-napa terus lakoni waton katekan sediane wah kaya ngono niku ora bakal entuk kanca pirang-pirang sampean dimungsuhi karo kiwa tengen. Lha ampun sampenake dhewe. Wah sing mangkat ora. Saya tak takon mangkat ora. Ah niku pertanyaan kaya ngoten niku sing gawe bingung. Nek ora mangkat mesti dilaporke karo atasane. Nek mangkat mongki pakarti sing ora prayoga. Mula Wangsulana mangkat ora? Wangsulana mangkat ora? Nggih, Bryang. Nek mangkat aja kesuwen. Mangkat dina iki budal. Ngetutke tindake Adipati Brajadenta. Ditutke nek pancen wis ana rame-rame ning Pringgondani kowe ngampiak kabeh. Digawe saya geger, digawe saya kisruh supaya Gargaca ya ora iso dadi ratu ning negara Pringgondani. Wah, nggih, manut mawon. Lah niku dawuh Paman Haryo Sengeni kula mengkari manut yaca. Adi-adi kabeh do menyang. Nggundak dukane Kanjeng Koko Prabu. Wis piye meneh wong kowe karo aku nayakaning praja mung bangun miturut dawuh perintahing Narendra. Nggih, kecoki dawuh Surtayu Kartomarmo. Swata mayu do mangkat. Laku dedemitan nyaketi tindaking Brajadenta menana geger. Panalingan loro majaring ratri. Enggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda Bobo Pemban Sukalima kula nggih kula dinten samangke jumbo kalian pengendika panjenengan sasampunipun nyawisaken samukawisipun tumunten kula badhe anungka dhateng kadang kula pun Brajamusti malah samangke Brajamusti badhe kula tanting menapa inggih purun derek kaliyan ingkang putra pun Brajadenta nanging menapa badhe manunggal kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi upami tetep badhe manunggal kaliyan Kakang Mbok Ayu Arimbi nyuwun pangapunten menawi paripaksa kula kedah mentala dhateng adi kula menika ngaleres kudu ditegeli merga napa nggih gegayuhan menika adacapun sing sok nrimpet nyandung menika malah sedulur dhewe ora tumrap-kula nek wong duwe gegayuhan menika kudu tegel karo sedulur kudu tegel karo kanca ruwang kudu tegel karo sanak kadang mitra kawruh kiwa tengen sing ora mathok ora gathok ora setuju disingkirake. Iya. Nah, ngoten menika. Menawi panjenengan mentala dhateng ing rayipun Brajamusti kula kinten dampar keprabuan Pringgondani menika saya caket saged kinten gantining paduka Mas Brajadenta. Matur sembah nuwun Bapak. Leres nggih. Pokokipun. Durna mboten badhe mangkuasta wisa lumuh ngentasi perkara tegesipun. Kula mboten ndotata kate Wisraya. Indriyak sasara maruta pawana bana margana samirana lan warayang wisikan magulingan limo kaya ngono Kakang Brajadenta wis mentala karo adine Brajamusti nganti aku ditundung saka Kadipaten Glagah Tinulu. Ya, apa mbok kira aku mung cukup tekan semene nggonku nerimakake marang apa sing mbok lakoni Kakang Brajadenta. Kowe tak aturke karo Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kowe bakal nampa pidana saka Kakang Mbok Ayu Arimbi. Janji kaya ngene yo Kang, lakon Pringgondani. Kakang Brajadenta kok dadi paning-maning kaya ngono kae. Ora mung sampeyan sing ditunjuk lunga, aku yo kon minggat. Kaya san Kakang Brajadenta kala bendana.
kowe nangis turut dalan. Aku ora takisi sapa-sapa, nek takisi kulawargaku, Kang. Kakang Brajadenta, ya aku sing ngoyak karo kowe. Apa pancen Kakang arep nibakake pidana karo aku, adikku, Dik? Aja kladuk ati kajron penampa. Bapakku ning papan kene pun Kakang mung kepengin njaluk ngapura apa sing tak lakoni ning pendopo mau. Sayekti niatku ora kok kepengin nyingkirake sira Yayi, mung tak kepengin supaya eling kalawan apa sing wis tak kandhakake ngarep. Kakang, nadyan akeh-akeh ngendikaning Kakang Brajadenta, mbok baleni meneh nggonmu paring pangandikan kelawan aku babagan kaya sing wis tuk ngendikake ana ing jroning kadipaten mau. Ora bakal bisa nginger marang kiblating Brajamusti. Niatku tetep bakal netepi kelawan jiwa kasatriyanku. Niatku tetep bakal netepi marang jiwa kasatriyanku, ya kuwi netepi kelawan sumpahku mergo aku tau tate nampa dawuhing Kanjeng Rama Tremboko. Budidaya supaya nyingkirake bab sing elek kelawan jejering buta kaya aku lan panjenenganing Kakang Brajadenta. Sabab musmantah menyang ndi papan yen to buta kuwi pakartine mesti nalisir saka angger-anggering kautaman tumindak yangkara budine Candala. Mula kawiwitan saka buta-buta pringgondani aja nganti ana ingkang tumindak ala kanthi kaya mengkono. Nadyan ragaku wis sarwa kuciwa, wujudku wis sarwa elek kaya mengkene, nanging yen kelakuanku sarwa becik, besok yen to aku wis tekaning pati ora bakal ngregeti kasuwargan, ning bakal tinampa ning ngersaning Gusti ngakarya jagat. Nanging yen to tumindakku ora becik ana ing alam padhang, wis rupaku buta, pakartiku ya ora becik, tan wurunga mung bakal dadi intiping neraka jahanam. Ora jeneng aku memulang lawan Kakang Brajadenta, mbok menawa Kakang uga eling kalawan ngendikaning Kanjeng Rama sawarga. Mula Kakang ayo, mumpung durung kebanjur lelakon iki, hayo ndak kanthi ndak gandeng tanganku loro tak aturke Kakang Mbok Ayu Arimbi. Yen Kakang sarujuk kelawan lenggahing Gatotkaca, iki wis ora eneng perkara apa-apa. Mung kari kepyakan jumenengan ana ing negaring Pringgondani. Kang, kabeh sing tak aturake iki wis tak petung kanthi nalaring ganep, aja nganti natoni penggalih Kakang Brajadenta. Merga yen to nganti aku natoni marang penggalih Kakang Brajadenta, tan wurunga dudu eling ingkang sinandhang ana ing penggalih panjenengan. Nanging mbok menawa malah saya muntap penggalih Kakang Brajadenta, tak tampa. Aku ngaturake panuwun dene kowe wis ngelingake kalawan pun Kakang. Nanging sing gedhe pangapuramu Brajamusti. Nadan sakranjang koplak sing do aturake marang Brajadenta sithik wae ora ana ingkang bisa ngowahi marang adeg-adegku. Nggonku kepengin ngreksa marang luhure wong tuwa. Kok sampean paring pangandikan kepengin ngreksa kaluhuraning wong tuwa, merga kuwi negarane wong tuaku. Kaya ngapa Kanjeng Rama sawarga Prabu Tremboko yen to ngerti negarane kuwi dilingguhi dening manungsa kang aran Gatotkaca, sampean luputku nang endi? Gatotkaca kuwi turasing Prabu Tremboko. Ya mung emane metu Kakang Mbok Ayu Arimbi, nanging kae duwe darah Pringgondani, mula ora kleru yen to lungguh dampar keprabaning Pringgondani. Wis rasah dadak Kakang gunung tanpa guna. Aku wis jeleh ngrungokke ukara sing dawa ingkang metu saka cangkemmu. Saiki mengkari dalan loro, mumpung aku isih lega atiku, kowe tak kanthi ayo ngreksa kaluhuraning wong tuwa Pringgondani dijaluk. Kuwi kukupane awake dhewe, kuwi darbeke awake dhewe. Aja kaya ngono ya, direbuk sing apik-apik. Ora pisan, sarta ora bakal lak bolan baleni.
gelem apa ora kowe manunggal karo aku sing gedhe pangapuramu aku ora bisa kaya adikku sing tak tresnani mumpung durung pun kakang minger kiblate aku kudu mentara karo adikku dhewe kowe manut apa ora kakang nuwun sewu sepisan maneh aku matur aku ora bisa yen to diajak supaya bakal gawe geger pringgondani aku ora iso nglakoni kakang tegese wong tuwa nyuwun pangapura yen ngono kowe wani karo pun kakang kowe wani balak apa sing dadi dawuhing pun kakang nuwun sewu yen sediamu apik aku mbok kon mati wae manut ning gandeng sediamu ora apik nyuwun pangapura aja kok dadekke siji mbok dawuhi wae aku ora gelem dadak oh kakang Brajadanta pancen wis ora iso didandani kamurkanmu wis kepanjingan jiwaning iblis mamak mumuk paningalmu ora weruh lawan aku yen to aku kulit dagingmu dhewe kowe jempalani karo Brajamusti cacing kae kepidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males karo sing kidak aku Brajamusti wong kang kedunungan rasa ngejak mesti apa ngungalke dodo cetha yen to si adhi sewani karo pun kakang nadyan wis tak gawe tata krama lawan dulurku tuwa ning tenemune sampeyan wis pengawak iblis ora iso didandani gunane apa aku nganggo tata krama karo wong tuwa sing ora iso dibenake nalare ndasmu kowe sing kudu semingkir kowe sing kudu semingkir sagedipun pecahi dereng lho dereng pecah dereng wah menika mangke bebayani nggih samenika ngibaratipun nganti dereng nyabrang lepen menika sampun dumugi wonten ing tengah mbacut ya klebus mundur ya klebus luwih becik adus iya samangke dipun ajengaken niat panjenenganipun badhe njodak karo kaca jumenenata wonten negari Pringgondani. Leres. Kula ngawat-awati saking katebian. Nek perlu dipun sumbari karo kaca, dipun caketi negari Pringgondani. Nggih, ngestaken dawuh. Monggo nggih kula dherekaken. Ning kula saking katebian nggih. Ning kalang panaglar pandhan muncar. Lir kekonang sureng sorot tekan padang jagat iku batur ya jagat pangestu ngoro Arimbi putuku nggih Arimbi wonten timbal ning adawu menapa Kanjeng Hyai Werkudara Matsupati kakekku piye nalika pune angin Wirata nyurasa kelawan Nawala Sedahan ingkang wis ndak tampa jroning tulis sinerat lamun titik lungguhan samengko wahyaning mangsa kala wis nekani ya wanci iki lan tabuh ing wis ditetepake sira putuku Arimbi apa dinisi Werkudara nyeraya kelawan wong tuamu ing Wirata Punyang Matswapati supaya miwaha kelawan Atmajamusi Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani nanging apa to sababe nganti tekan Sang Hyang Surya meh manjer ana ing tengange teka durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan jumenengane si Gatotkaca. Sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Hyang. Estunipun namung angrantu dhateng suwanipun kadang kula inggih menika pun Brajadanta tuwin Brajamusti. Jernyatanipun Brajadanta Brajamusti menika ugi kalebet kadang kula ingkang tinemu jaler mila sampun ngantos kinten kula sakmangking langkung dhateng pangaosipun piantun jaler mila
Nyuwun mangapunten Radi Randhak sawetawis ing mangangkah supados sakmangke kadang kula Braja Denta tuwin Braja Musti sampun kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Oh ngono. Inggih. Lah apa nayaka Pringgondani apa dening Amarta ing wis diutus dening sira putuku Si Arimbi supaya methuk lawan sowane sing Braja Denta. Sampun sawetawis anggen kula utusan lan Braja Musti supados amedhuk kadangipun sepuh inggih menika pun Braja Denta. Nanging enggo sapriki dereng kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Arimbi wonten timbalan. Monggo saketeng kula Nalindra Raja Nerpati kepada nampa Nawala Sedan. Saka para Pandhawa utamaning sira Putu Arimbi wis padha aglar lenggah marang papane dhewe-dhewe marang papan kawis dicawisake. Lah iki engko apa ora dadi rasananing para Nalindra lan dadi penggayaning para Nalindra kang padha lenggah ana negara Pringgondani. Inggih, kula piyambak ugi kodheng manah kula Kanjeng Eyang. Lingging saking menika monggo kula aturi tetarosan kaliyan ingkang wayah Koko Prabu Punta Bundarawati. Puntadewa, kula wonten paring dawuh paduka Kanjeng Eyang. apa dene Kaki Prabu Bundarawati? Wonten dawuh Eyang. Ngelingi babakan sing kaya mengkene mau lan lakon ing tembaduning Praja Pringgondani Prata Gage. Matura marang pun Eyang. Munggo iku pertikalmu piye, Putu Maragaki matura? Nuwun mangapunten Kanjeng Eyang. Menawi paduka ndangu babakan perkawis Praja Pringgondani paripaksa kula mboten saged matur. Sampun kinten Nalindra ing Amarta sakmangke cawe-cawe babakan Praja Pringgondani. Adri raos sing manah kula menawi wonten panerka tuwin panyokra bawa ingkang boten sae tumraping ingkang wayah ing Amarta. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang. Kula namung njembro ndederek kersa paduka Kanjeng Eyang. Sumangganipun badhe mranata tata rampiting perkawis menika Kanjeng Eyang. Nggih lah dalah. Ya to. Ya saiki yen pancen sira Putu Prabu kakarone ora padha bisa paring pangandikan Werkudara. Apa? Sira ing minangka dadi guru laki ning Si Arimbi tegese Arimbi kuwi bojomu. Yo. Mula kowe kudu wani netepake. Kudu wani netepake kepiye munggo rantamane ngadicara ing bakal ndak lakoni iki. Aja taren karo aku. Ning luwih prayoga kowe tarena karo Arimbi. Upawana bobol brote nglakon ben bojoku sing tanggung jawab. Aku ora ngerti kenthangke mrene lelakon Pringgondani. Wila dalan aku malah tok balekke marang bojomu iki piye? Apan pancen kudu mengkono lelakone. Arimbi kudu wani mutuske sawiji-wiji. Aja gampang sumendhe marang kadang-kadangmu yen pancen wis niat dilakoni. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Arimbi bojoku. Nyatangening kalanggon aklar pandang moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Kanjeng Eyang dinten sakmangke monggo kula aturami witi miwaha dhateng anak kula pun Gatotkaca. Mugi kalenggah wonten ing dampar negaring Pringgondani Gusti. Lah nek nganti ana tantri maning dulur-dulurmu utamane Braja Denta lan Braja Musti. Mangke kula ingkang badhe tanggel jawab. Ternyatanipun pangwaos Pringgondani menika sampun wonten astanipun ingkang wayah pun Arimbi. Kaki Prabu Ngamarta, kula wonten paring dawuh mireng dhewe apa kang dadi atur Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang Kanthi kaya mengkono ana seksi ingkang kuwatake marang lelakon iki. Inggih Kaki Prabu Ndarawati, wonten dawuh Eyang. Bundelono ature Arimbi kelawan pun Eyang. Dina samengko penyang bakal miwaha misuda kelawan putuku Si Gatotkaca. Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang, kula Gatotkaca wonten timbalan. Gusti netepake sira ingkang bakal gumanti kepraboning sawarga Prabu Arimba, ya Prabu Trembuku. Nggih. Madhep mantep kang dadi atira. Sampun boten badhe saged dipun
Ewahi malih jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun handhu keparingipun Kanjeng Ibu ingkang sampun lairaken dhateng kula. Agus yen to pancen wis tetep pangidheping tekad sarta wis madhep mantep kang dadi atimu. Harimbi kula wonten paring adham. Gatotkaca dandanana kanggo busanane yange sawarga Prabu Trembuku. Bakal tak biwarake mring Sagung Para Lenggah yen to dina samengko Gatotkaca ing Jemrenata ning Projeng Prigodani. Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang. Wis ngrasuk busana keprabaning sawarga yangmu Trembuku. Wis pantes lan rep mula ora usah gagak sangga rugilan walang ati kang dadi atimu yo nggih. Ndak biwarake mring Sagung Para Lenggah yen to wakyaning mangsa kala dina iki wancine wis nekani Pringgodani jumenengake Nalindra anyar ana negara ing Projeng Pringgodani. Ora ana kejaba mung putuku Gatotkaca ingkang bakal gumanti keprabaning sawarga Prabu Harimba. Mula ndak biwarake wisudan negara ing Pringgodani katetepake Prabu Anom Gatotkaca.